tasih gerangan cangkeme blawanan. Lan kok wong aku kadhawan dening Kanjeng Rama Prabu Dwarawati supaya aja nganti Wong Prabu Mandura kuwi priksa bab Barata Yudhajaya binangun. Teko-teko malah matur. Brata Yuda wis dadi gegempuran. Mongko aku iki teku menggak nggonku. Aja nganti konangan anggonku Dara kawan Wong Prabu Mandura malah patih Prabu gerangan. Teko-teko malah pradul. Lah padha karo mbesek ra iku. Sika kok, mati kok. Lah gedhe cilik Setyaka ki ngapusi to. Ngapusi karo Prabu Baladewa. Layak to layak. Saben tak takoni karo apa durung ora megar-megar jebul pucuke ditaleni bolah. Denggele mocot. Nah Bengawan milih banjir getih dikadake letok kadake lumpur. Setyaka mandek kok dhisik. Setyaka mandek kok dhisik ya Setyaka. Perkara iki karben bening perkara iki aja nganti klera-kleru. Karben aku aja nganti diluputake bapakmu Yayi Kresna. Mandek kok dhisik kowe matur sing prasaja. Aja gawe kagoe ngati apa. Setyaka. Ngoswokan layon wedananira landung kumaku cemrang nyomaratani marang sariranipun anak Setyaka. Aku ora jarak. Aku ora sengaja yen to bakal nibani pusaka karo kowe. Iki mau sejatine mung tak nggo ngagar-agari, tak nggo gegiro. Kowe iki gelem mau mandeg lah kok malah kowe bablas mlayu nganti kringeten tanganku nenggala mrucut. Ora urung tumpuk-tumpuk dosane Prabu Baladewa. Kepriye yen to bapakmu ngerti lakon iki Setyaka.
apa ingsun prihatin waspa gumijil kuda tanpa karya sengkang hari nemekan Gusti gelung rino sak sekarnya sumawur gambir lagi Yayi Prabu Kresna pira luputku sing gedhe pangapuramu Kresna nganti kaya mengkene lelakonku nanti aku iki bingung aku iki judeg kabeh iki yen to diurutke nalari sing luput kuwi pun Kakang Tarak Brata eneng Bengawan Bagiratri iki mergo aku iki mbok nebus marang dosaku ditunggoni kelawan anak Mustiyaka nang jebul anak Mustiyaka uga kasempyok ing Aradan kowe aja gelo ya Kresna anakmu mati upamane iku njaluk ijo pun Kakang aku samapta upamane aku mbok patenono mula aku iki uripa ya kaya mengkene wis pun Kakang riyo wah dusun batin pun Kakang ngakoni keluputan Setyaka mati kena pusakaku nang golok ning Blaka Suta pun Kakang ora jarak pun Kakang ora sengaja ya kuwi tenan lahir batin Koko Prabu mboten dados menapa dadi Kresna kuwi ora nesu mboten Koko Prabu ya kula menika upami kula Bramantya menapa kinten-kinten Setyaka nggih badhe gesang malih rak mboten sedaya menika anut kadiwasaning kodrat Koko Prabu sedaya titah menika anglampahi ora ngira kok lilahmu semono Yayi Kresna upamane aku ngono wis upamane sing nenggala iki paman pusakamu kok ngantek Setyaka dadi anakku rampung iku betul Prabu Kresna lila penggali moko Ndara Setyaka ki putrane Sinundrawati moko Ndara Setyaka seda kena pusakane Prabu Baladewa dewa dene Prabu Kresna ya ora duka padha karo aku to Ndra padha karo alah kepiye to tak kok ngono sebabe lho maratuwaku mati aku malah kelenengan wong edan temenan ora tuaku mati alhamdulillah aku ya kocrok kuwi lho ora aku apa tau rukun karo maratuwa lah sebabe coba to aku ki ngungu pitik gawe ngingu garangan ngono piye wis bareng anu pitik kuntek tenan upama ora maratuwa tak dol sak payu-payune dapurmu kaya ngono ra nggih Koko Prabu sartawis menika mangke kula matur namung dipun rukti rumiyin punarpanipun ingkang putra pun Setyaka ya wis ning Yayi Prabu kok aja duka ya mboten Koko Prabu oh Napa Kresna tanpa sanyakra ring Resiwara Janawi kang munggah kekalih ngrata teher tuminyangoh ingkang sarutama Yayi iki mau sak klebatan aku krungu ucape Patih Praguta Patih Praguta ya wis mekaling pati
ingkang mejahi ya anak Mustyaka. Aku ngerti. Yaka iki jebul ngapusi. Karo aku tak takoni Bratayuda iki wis apa durung dereng kok wong. Kembang teratek mekar apa durung? Yaka dereng wong, jebulane pucuke ditaleni bola. Kok katek modar ya ora bakal megar. Nggih, nyuwun pangapunten Koko Prabu. Estunipun ing dawuh ngaten menika kula. Lah rak tenan to. Dadi Setyaka ngapusi ingkang perintah kula. Nek ngono sengaja Nyai Kresna kuwi ngapusipun Kakang. Nggih, kula ngakeni Koko Prabu. Menawi kula dura tegesipun kula menika nyidrani kaliyan paduka Kanjeng Koko Prabu namung menika sanesti kajeng kula. Anut kadiwasaning kodrat kedah mekaten. Koko Prabu menika kedah boten mriksani lan nekseni Bharatayuda sak wetahipun. Ora ketang sithik aku arep kepengin weruh. Ora ketang sithik pun Kakang bakal nyumurupi. Baperkawis menika kula kinten saged kelampahan. Bisa ya, nggih. Namung nggih kantun setunggal. Arep piye? Kantun sakangan bebasanipun. Arep sak kemerangan piye? Menika Kurawa kantun setunggal Yayi Prabu Duryudana. Yayi Prabu Duryudana inggih Paman Pradayapati sampun gugur madyaning palagan. Karna inggih sampun gugur. Sengkuni empun kula rica-rica nggih, Ben. Tancap-tancapake cangkeme Bagong. Aku nek karo Sengkuni sengit aku. Ora dicancang iki padake. Tak rica-rica. Nggih, sedayanipun sampun telas nggih kantun setunggal menika. Dadi mung kari Yayi Prabu Duryudana inggih Koko Prabu. Bakudara piye? Ora susah dadak ditari besok wani saiki wani. Arep pancen mengkono. Mbok sisan gawe pun Kakang tak nekseni. Lah inggih menika Koko Prabu. Kula kaliyan Werkudara. Kula kaliyan Werkudara kaderekaken menika kaliyan para badan halus. Aja ngono to. Nek karo wong badan halus padake lembut. Menika kula madosi Yayi Prabu Duryudana. Yayi Duryudana inggih Koko Prabu. Lah Duryudana menika ngoncati saking palagan. Lha keparat. Duryudana oncat inggih oncat Koko Prabu. Nek lakon kaya menapa ora memirang jagat. Apa ora ngisini-sini? Duryudana ki sapa to? Duryudana kuwi rak muwite Baladewa. Kuwi muwite pun Kakang Mandura bareng kelawan Siadi, bareng karo kowe Werkudara. Ya aku ngakoni ta. Padha-padha meguru kawan pun Kakang ing reh olah gada. Nalika semono Prabu Duryudana gadane jenenge Kyai Singabara rujak poro. Padha ditu padha prigel-prigelan kuwi gurune Baladewa. Kaya ngono to, Truk? Kajakmu nek karo kok. Ngono iki anggepmu. Lah mungkin nek mboten dinggiin nangke ya gelo. Nek sabab apa kok dina iki Yayi Duryudana nganti bledani janji. Ngisi-ngisini. Ajeng keparipun Koko Prabu digoleki ya. Pun Kakang kepengin nyumurupi tandang kridane Werkudara kelawan Duryudana. Wis, ora weruh liyane, ora weruh perkara patine Karna piye sing liya-liyane piye ora dadi ngopo ning aku arep kepengin nekseni muridku sakloron. Oh mekaten Koko Prabu. Yo, wis tak rewangi. Ayo, goleki ana ngendi? Delik Prabu Duryudana. Ah
Gong. Gong. Ngerti ora? Ngerti apa? Kuwi sing neng cedak telaga kuwi kowe roh apa ora kuwi? Jembuluk jadi semono kuwi. Lho. Gerabah no. Wanggan gajah. Oh iya. Gajah tik merabat men terus. Heeh. Peradan nih. Ya. Semuanya diprodo. Cumben celeng ya diprodo. Sak senenge sing duwe kok rewel. Kok kuwi gajah kuwi ketoke nek ora kleru lho. Kuwi titihane Ratu Ngejana Prabu Duryudana. Kowe kok ngerti? Lah kuwi gajah kuwi nek nganggo palono, nek palono kuwi lemek geger. Kuwi jenenge palono. Oh ngono, heeh. Kuwi cindhe puspita tegese cindhe kembang kuwi genah gajah titihaning ratu iki gajah Murdaningko. Katur karo sinuwun, Kang. Ya. Petuk nggih. Piyak-piyak ya apa? Lah nggih. Nek ajeng enten dayoh nika nek padatan piyak. Lah kuwi nek ning kraton iki ning tengah ngalas lho. Kok piyak-piyak iki sing mbok anggap dayoh iki sapa? Lho. Kula pamit kanggo piyak-piyak. Lah apa ora entuk? Wong Petruk kok nyelon. Lha apa nek Petruk duayan? Rewel. Maido jenengane. Dadah. Sing nonton kon milih, ora metu Kresna karo ora metu Petruk, ora pilih ora metu Kresna. Petruk iki kok mboten metu. Mongko niku dereng nek kula. Ana ngopo? Ngaten. Kula matur nyuwun ngapunten saderengipun yo ora dadi ngopo. Kula nyemrapi wonten setunggalipun Dwi Panggo. Dwi Panggo. Nggih. Dwi niku loro, Panggo niku gading. Gadinge gajah niku loro. Telu. Nang endi? Tidak butut. Tidak mutar lho. Kowe takono sik karo sing kamugan. Nek Dwi Panggo, Dwi loro Panggo kuwi gading iki bener ora? Mesti bener no. Krungumu kok endi? Lah kae protokol manten kae. Menika temanten pun negaken wonten kunci gading. Ingkang kanan kiri dipun petok wujuding ngercok gajah. Ingkang nami Dwi Panggo, Dwi loro Panggo, gadinge gajah niku loro. Bener. Eleh. Ora mudah lek senengane. Bener Bagong iki salah. Lho. Kowe iki kleru. Lentune. Mula gajah iki darane Dwi Panggo. Dwi iki loro Panggo kuwi saka dasa namaning banyu. Panggo ganggo warih toya sak penunggalane. Panggo kuwi kalebu dasa namaning banyu. Yen tetep lurus. Kok diarani Dwi loro Panggo banyu. Lha gandengane kok iso dadi gajah niku. Banyu kalih. Niku gajah niku pripun? Ngene. Dwi Panggo, Dwi loro Panggo kuwi banyu, ya toh?
Nggih. Gajah kuwi nek ngombe ping pindho. Nggih gajah niku yen ngombe ping pindho kok ping kalih sepisan diserot lale ping pindho lagi dilebokke cangkem. Mbok diarani duwi panggo. Oh panggo kuwi banyu. Gajah kuwi nek ngombe ping pindho. Gajah kuwi ra iso ndegok. Ayo ngono apa kowe? Tandane ora tak iki lho. Aku harus ngomong to. Duwi iki loro. Panggo ki pojok mangarsa. Pojok mangarsa duwe. Bukan nggih. Gajah enten pinggiripun alah kok kleru neh aku ngomong. Enten pinggir telaga. Ana pinggir telaga nggih. Nek boten klengku enten pinggir telaga Dwitawana. Kuwi biyen tau tanggo tapa. Lah nggih, yen dije tapa Sinur Madura. Rumiyin. Oh, ngono. Heeh. Kan nggih. Gajahe temriku. Lah nek kowe ngerti kira-kira kuwi gajahe tapa. Nek boten klentu, gajahe Sinurjana Prabu Duryudana. Ketingale Prabu Duryudana umpeten enten.